Jadi ini mau anu lur yo, mau nge-review atau ngerekam anu iki yo. Sopo Mas Bambang dan Pak Imam lur yo. Bambang sing so yo. Kati ngetok kayu lur. Mbok kayu apa-apa yo apa wis gak paham yo. Ayo tonton video ini selengkapnya yo. Di kono lur, Jalan Trunojoyo begitu yo. Atau etane Sipur atau kulone Stadion Kanjuruhan Kepanjen begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waktu masih di channel kami lur yo, ha. Gus Mat official yo. Waktu ini mbon ade ndi iki lur gak paham lur yo. Ha? Edisi iki lur. Mbon opo iki lur yo? Anu tanah lur. Rencana bongkar iki yo. Lah koyo iki. Ha? Yo, diratakno lur. Nah iku. Mbon sapa iki lur yo? Wah, di ngono nek iku lur, mbok ngarani opo iki lur yo? Diduduk apa ya apa iku gak paham iku ya. Yang ini iki lur, wong urip ya wis ngene iki lur ya. Iki lho, anu ne paping iki dibalekno mana Pak Mam? Oh. Tak kira gak dibalekno, Pak. Tak kawakno pick up ngono lho. Jadi ini diduduk dulu apa maksudnya kata dia ini lho, diratakno itu lho ini kayu gede besar ya jadi posisi ini anu lho kemudian di tempat cucian ya, sisi tulisannya kak kebak lho ya, lah itu ya, ini masuk lho ini ada Pak Imam lho ya, Pak Imam ambil siapa ini? Mas Bambang lho, Mas Bambang niku sakno Mas Bambang lur ya moga-moga gak semaput hari ini lur. Heeh. Iki lur ya. Makaryo jenenge iki lur ya. Heeh. Lek gak ngerti makaryo. Hah? Perjuangan ya. Dadi doa tok gak cukup lur. Doa tok gak cukup, nyambut tok ya gak cukup ngono lur ya. Heeh. Dadi ya kudu cangkep. Lek kayu nih Pak Mam, kayu apa iki? Kota sing aranane trembesi. Apa? Trambesi. Trambesi. Oh. Ngarani apa? Lek anu Mas Bambang, lek cari sampean. Oh, karo ya. Engko lek ono. Anu tirakat ono engko. Kayu apa sampean ngono? Heeh. Ngono lur. Suasana terkini lur ya. Wah, suasana terkini. Jadi persis di pinggir rempong gede lho ya, Jalan Trunojoyo ya, ini di etane Sipur lho, utawa di kulone anu, apa Stadion Kanjuruhan ya, ha, ngono. Suasana sore yang indah lho ya, mari dikuyur hutan, mari dikurduk-kurduk hutan ngono ibu, aduh itu bu. Jadi lah, engkau ya kak mari lho ya, wong kayu ini cek gede nih kaya ini lho. Oh, ada yang ngarane kayu Trambesi. Jadi perjuangan itu apa lur? Yang ngene iki lur, ha. Ya. Sampai gak ro dino, gak ro jam, ya rune ya duit-duit ngono lur. Heeh. Sing ro iku. Ha, apik kan? Ya mbuh iki lur ya, ha. Pirang dino wis gak paham. Sik lur ya jelas lur. Lha iki lur. Iki rencanane anu iki, kate diratakno ngene iki lur ya, ha. Kayak sing iki. Nah, kayak sing iki ngono ngene iki. Nah, jadi mobil ya kan lur. Jadi lek ngene iki ribet lho. Ngono. Jadi yo wong ada rancane setel iki lho, wong loro iki setel lho yo, setelane iki. Alhamdulillah. Wedhe iki lho kayune iki yo. Sak mene. Amti cuma argo. Hah? Oh sing ngene iki yo. Cikua yo. Nah, enten salah pergi mawon.
Ya inilah lur, salah satu perjuangan lur. Sampai diewangi wis gak mulai-mulai lur. Awan bengi wis ana 3 wulan iki lur. 3 wulan. Sik poso pisan lur. Ya iki yo. Kan wajahe yo wajah-wajah melas ngono ya jane keluwen niku ha. Ngono. Keluwen. Dadi yo gak melas ngono, keluwen lur, keluwen ngono. Ya sing sabar lah yo. Dilungkas yo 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 ngene iki. Heeh. Di sing diarani perjuangan iku ya wis sing ngene iki lur yo. Aduh, sampai melas lur yo. Melas. Ngono lur. Karo waktu lur. Aduh awan bengi wis kerja tok isine. Jadi anu lur, perjuangan iku yo tak kek weruh yo. Gak cukup ndungo tok lur. Ya kak cukup apa kerja keras tok ngene lho. Nek gak mangan ya mati lho. Dadi ya butuh mangan, butuh rokok. Masare kudu malaikat iki lho. Wong kabeh ya. Dilungkas ane iki lho. Apa? Buko ngene iki lho. Oh dadi wingi semaput iki, Pak Mam. Tapi gak nang ASIU gak ya? Nah, lur siji iki lur ya. Penginapan. Oh. Wingi semaput lur, alias keluwen lur, ngono. Ya duh ya mbok, ya jenenge perjuangan lur, ha, ngono. Ah, tadi mungkin anu lur ya. Ngene tok, sekian dulu ya. Lah nek nyotenge kita lho kok aduh iki memori entek digawe iki aduh wis ya. Mene kita lanjut lagi lur ya. Masalah iki sik suwe lur ya. Nah, jadi ambek Mas Bambang sing su lur ya. Waduh iki toko senggreng iki lur ya. Wah, bintang tamu nih lur saiki ya, ha. Ngono. Ya pokoke muga-muga gak semaput ngono lur ya, ha. Ngono. Nah, ya sik 5% lur iki ya, ha. Hasil hari ini 5% ya. Lho ngono, masane iki kudu rata lur. Kudu rata kaya ndek iki ya. Nah, iki ya. Ngono. Sebab iki wis kate buka lur ya, ha. Ngono. Maka demikian lur ya, video ini akan Gusmet official akhir ya. Mudah-mudahan bisa diambil pelajarannya dan bermanfaat bagi kita sekalian begitu ya. Kami Gusmet official kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya jika ada salah kata atau jalan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.